Panjenengan menika nalindra saking pundi? Kula menika wingking saking negari ing Pagralun. Negari ing Pagralun iki. Sinten jejulukipun? Kula menika Prabu Sasra Hamboro. Prabu Sasra Hamboro. Iki. Menika nami sepuh. Nami muda, kula menika naminipun Prabu Sasra Digdaya. Prabu Sasra Digdaya. Iki. Nami alit Giatun. Mekaten jeneng. Iki. Namung samangke sakmriku sampun dados Prabu Sasra Hamboro. Prabu Sasra Hamboro. Iki kasinggan mekaten. Kula nuwun sewu menapa kula menika sowan dhateng ngersanipun Sinten Prabu Ndarawati. Mboten wonten kalih kula menika nalindring Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Walah dalah. Wah, matur nuwun sinuwun. Panjenengan menika nalindring ing kondang kaluka dumugi negari kula. Nalindra Titis Wisnu, nalindra ingkang lantep panggrahitanipun, nalindra ingkang sampun sinambiran kewajiban nentremaken jagat raya. Mila mboten nama muka menawi kawula sak negari Pagralun menika sami kepi lan kumacelu pengin pepanggihan kelanjengan tika Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Samangke persasat kadidene nampi kanugrahan dene jasad kula saged pinanggih kalian sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih Kisana, sampun kados mekaten kula menika namung nalindra limrah kemawon Kisana. Inggih. Nanging panjenengan dawuh mekaten ning jagat menika mboten kenging dipun apusi. Nyatanipun kawentar kalukengret dumugi jagat pundi kemawon sami periksa dhateng sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih matur sembah nuwun. Ingkang wonten wingking menika sinten? Menika anak kula pun Raden Samba. Raden Samba. Wah, baguse padha bapakne. Iya. Nulat karo sing tuwa. Mila mboten nama aneh. Wah, jan ramane yo ganteng, putrane yo bagus. Wah, beda karo anak kowe. Anak siji rambuté dhuwur ra tukul. Jenggoté diawani ora jamak-jamak. Nganti iso nggo nyapu. Inggih. Mboten napa. Ning kados sapa-sapa niku anak kula, tetep bani kula tresnani. Inggih, Kisana, inggih. Matur sembah nuwun. Salajengipun kepareng kula badhe nyuwun dawuh. Nggih. Panjenengan menika Prabu Sasra Hamboro rawuh wonten negari Ndarawati menika wigatosipun menapa? Lah menika ngaten sinuwun. Hestunipun anggen kula sowan ngabantun ngersa paduka Gusti kula sanata Prabu Sri Bathara Kresna menika sepisan kula menika ngaturaken sembah sumangga ing pabekti. Atur bektinipun nalindra ing Pagralun Prabu Sasra Hamboro mugi tinampi dening paduka sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah. Matur sembah nuwun. Dungkap angka kalih sowan kula menika mboten sanes kejawi namung kula menika namung badhe nyuwun senjata pitulungan. Kula nyuwun sih pitulunganipun sinuwun Prabu Ndarawati amargi mugi dados ning kawuningan. Sampun wonten pitung candra menika negari kula kados ketaman melaing Jawata. Tegesipun negari kula menika kados ketaman pegebluk. Kathah kula kawula ingkang sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloyo. Mongko sampun mboten kirang-kirang nggen kula ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpun semados nambak rengkaning praja parandene katindakan gagar wigar tenantuk karya. Inggih. Wonten satunggiling dalu kula menika tumuli lampah semedi kanthi sari naritis sesempek ron raja mala bebantal boto sarimbak wonten ing madyaning anggen kula nglampahi tapa brata menika kala wau kula nampi wisiing Jawata bilih negari kula Pagralun menika saged waluya nirmala jati temah mulya menawi kedah saged tinumbalan pusaka ing Ndarawati nggih menika ingkang nami Sekar Wijaya Kesuma diwaji ingkang kagaduhan Sekar Wijaya Kesuma menika namung paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Ndarawati mila sowan kula menika wonten suka lelaning penggalih wonten wulunging penggalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun kula nyuwun ngampil Sekar Cangkok Wijaya Mulya badhe kula boyong dhateng negari ing Pagralun
kinaryo tumbal wadaling projo supados negari kula menika wangsul ayom ayem tentrem niring sami kula. Menawi Gusti kula ingkang sinuwun menika bingung utawi panjenengan menika sak mangke menika badhe awel agengipun panjenengan menika nyuwun liru kula aturi paring dawuh dipun lintoni menapa kula sagah panjenengan sampun nyawang kula menika namung nalindra alit nanging kula menika ratu sugih mblegedhu kula menika ratu sugih bondo kula seprapat jagat menawi menamung kinarya lintu sekarang Wijaya Kusuma kemawon mboten badhe telas monggo kula aturi ngrobaki bondo kula. Kula aturi nelasaken kula mboten badhe awal. Watun paduka paring ngambil Sekar Wijaya Kusuma. Nanging sinuwun. Nyuwun pamuntun. Kraya-raya kula Slandana negari Ndarawati menika menawi atur kula mboten tinampi setunggal kemawon. Dipun lintoni raja kaya mboten dipun parangaken, dipun tumbas mboten dipun parangaken, dipun sewa mboten dipun parangaken, dipun lintoni titian mboten dipun parangaken, malah kula lintoni kenya sing ayu-ayu ora dikeparangake. Nyuwun pamuntun. Ateges panjenengan nowel maringaken Sekar Wijaya Kusuma dhateng kula. Tinimbanganipun kula menika langsung dhateng negari kula menika namung badhe dipun nisen-nisen kalian kawula kula dene kula golek tamba kanggo negara kula ora klakon. Aulung kula mati teng mriki kula wujudi. Mila atur kula ingkang pungkasan menawi paduka Gusti kula ingkang sinuwun mboten marangaken Sekar Wijaya Kusuma menika kula boyong wonten negari ing Pagralun. Kula aturi jaga jagang sing gero beteng sing kandel kula aturi sedya senopati sing gamben-gamben sing ampuh-ampuh kula mboten badhe wawang nyawang senopati Ndarawati. Anu semaning jajalan sekertaning bawana iblis lanat. Wah, nderwili kaya grojokan. Nyerwete kaya bete sewu nebo pategalan. Mongko tak rasake ora penak. Lah kok jebul. Wah, ana menungso sing sajayar nyoba karo wong tuwa Ndarawati. Nuwun sewu. Menika sinten wonten Alindra, ulesipun bule. Teko ngoman-oman dateng kula. Lek omripanmu gantina gobok kuna ta Mandra Prabu Baladewa waning pitu wasi Jaladranom kok krasana. Nun. Lek omripanmu gantina gobok kuna ta Mandra Prabu Baladewa. Prabu Baladewa kadange werda, Yai Prabu Kresna ing Ndarawati. Kowe mau guneman piye? Hm? Tun, Gya Tun. Kowe mau guneman piye? Kowe mau guneman piye? Iye, kula badhe nyuwun ngampil Sekar Wijaya Kusuma. Lumrahe wong jileh kuwi hukume yen disili, trima. Yen ora disili, ya wis. Umume kuwi hukume wong jileh. Hukume wong takon kuwi diwangsuli. Hukume wong utang kuwi mbayar. Kowe nyileh ana negara Ndarawati, ora dikeparangake dening Yai Prabu Sri Bathara Kresna, malah sanjake kowe bakal ngilani dadane Yai Prabu Ndarawati. Kowe ngunake wong Ndarawati kon jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Kowe ora wang-wang nyawang dadane Senopati Ndarawati. Kemewat ucapmu keprawat. Kaya ngregem jimat kaya wandilat wis abang kowe. Hm? Lho, nyuwun pamuntun. Kula nuwun sewu, kula menika mboten sowan dhateng negari Mandura. Kula mboten sowan sinuwun Prabu Baladewa kenging menapa paduka, duka-duka dhateng kula. Kenging menapa paduka lajeng srengen dhateng kula. Sinuwun Ndarawati kemawon mboten duka dhateng kula. Kenging menapa paduka lajeng ngoman-oman dhateng kula. Yai Prabu Ndarawati iki selawase ora tau nesu. Sing kudu nesu iki Baladewa. Yen kowe durung tak ngerti kondange, ratu galak dhewe sang donya iki meng nata Mandura Prabu Baladewa. Krungu ora kowemu? Oh nggih, nggih, nggih. Lajeng kersanipun saiki kowe bali. Lho, wangsul dos pundi? Bali ora santet tak ngayonake Sekar saka Wijaya Kusuma. Menawi kula wangsul kula mboyong Sekar Wijaya mboten mboyong Sekar Wijaya Kusuma. Badhe dipun irang-irang dening kawula kula. Trimah kula pecah wonten ing mriki. Sirmu piye? Kowe pengin mati nang kene sirmu piye aku tak takon. Kowe pengen mati nang kene sirmu piye? Kowe njaluk modar cara piye? Wedian galak tenan. Bengok-bengok kaya ngono sajake wis wareg iki nek bengok-bengok. Weh lah dalah. Pokokipun dumugi jaman menapa kemawon. Waton sinuwun Prabu Ndarawati dereng paring Sekar Wijaya Kusuma mboten badhe kula wangsul dhateng negari ing Pagralun. Yen ngono kowe wani karo Baladewa. Kowe tak jawi bali ora gelem tegese kowe wani karo Baladewa. Iya. Nyuwun pamampunten. Kula menika mboten ajrih kalian sinten-sinten. Sampun malih kok namung titah swantah dewa mudhun kemawon kula mboten ajrih kalian jawu to menika kala wau. Piye? Muni
piye kowe? Koko Prabu Kosek. Muni piye kowe? Kula mboten ajrih kalian sinten-sinten. Sampun malih jamak limrahing titah. Nadyan Dewa mandhap wonten ing jana luka kemawon kula mboten ajrih. Dateng Dewa menika kula wau. Iblis lanang panem ning jajalanan ngilani para dewa dupa raimu dadi apa? Menungso ra tatanan para dewa dunenge. Ayo, kowe wani karo para dewa. Jelek nyawane glancang kate sembarang bulan, Pak. Setyaki ngopo? Linggo kok dibruk-brukke iki ngopo? Kula ajeng nyuwun mriksa. Kowe arep nyuwun mriksa apa? Senopati Durawati menika sinten? Setyaki. Yen ana parang muka kewajibane sapa? Kewajibane Setyaki. Gege menapa sing ngrampungi parang muka kok Prabu Mandura? Nek ngono kok Prabu Mandura kuwi nyepelekke karo Senopati Durawati. Sampeyan ngaten kemawon, mung suwe Koko Prabu Baladewa dudu ratu niki wau ning mungsuhe Setyaki. Lah kok sik to. Kowe kok malah mbebutek banyu bening kahanane piye? Setyaki Koko Prabu ingkang tumindak kaya mengkono mau mergo gedhene tresnane kelawan panjenengane ingsun. Mula Kang Sangga kuwi Setyaki wonten timbangane adau. Ndak jaluk sira metu luwih dhisik. Awat-awatana Koko Prabu Mandura. Yen to nganti ketemper yudane mungsuh Prabu Sasra Hambara siadhe ndak keparengake lumawan marang Nalindra iki mau. Lho iki ngestuaken dawuh sameneika. Saiki tak lilani kowe metu saka ing masewakan nyuwun pamit tambahing pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik di Mas Haryo Setyaki. Kaget ta. Durung suwe nggon kula mlaku katrenjo ana satriya kandhet ngeyayet. Mripate mandeng tanpa kedhep bringa sing ulur geni tumpake kuping kiwa tengen. Eh, Gus, Mas. Kowe sapa? Dakon karo aku satru ing garba Raden Setyaki, Senopati ing Durawati. Wah, iki sing kandhake togok mau. Pancen bener. Piyayine ora patiya gedhe karo aku isih gagah aku. Setyaki, dasar para nyata. Prabu Sasra Hambara Kosek. Sing mburi sapa? Takon karo aku Pati Ndrawati Pati Udawa. Wah, Pati Udawa dasar para nyata. Wigatine apa ki merpeng karo aku? Ndi? Baladewa, sing wani nantang karo Prabu Sasra Hambara. Tak kilanane dadaning Baladewa, rasa gagah gunung tanpa guna. Koko Prabu Mandura ora keduga mungsuh karo kowe lan ora bakal imbang yen to mungsuh karo kowe. Sing imbang ku ya Setyaki mungsuh karo kowe. Babu nadyan aku ijen tanpa ruang. Aku ora bakal mundur sejangkah mungsuh lawan kowe. Prabu Sasra Hambara, ana marang. Mumpung isih padhang rembulan isih jembar kalangane. Yen kena kowe tak elekake. Lho. Kowe rasa ngeman karo aku ning mesthine aku ngeman karo nyawamu. Kowe bali yo. Ora usah melu-melu perkara iki lan rasa dadak njaluk Sekar Wijaya Mulya. Kowe mulya yen kowe bali ketemu anak bojomu kowe urip tentrem ana negara ing Pagaralun. Nah yen kowe mbacut bakal njaluk Sekar Wijaya Mulya aja takon dosa. Kowe bakal dadi bathang ana negara ing Durawati. Walah dal wabu. Setyaki ora waran. Kowe ngias karo aku, Kowe ngilani karo dadaning Prabu Sasra Hambara. Aku ning negaraku iki pesasat jago wiring kuning, jago tanpa tanding. Kowe gedhemu cilik dhuwurmu cendhek mungsuh karo aku ora bakal telung kedheping netra wis tekaning mati iki berkaring patimu. Tuh kaya manuk pendhet ngene kok. Sumbare ngedapi-dapi. Iki ya ngono. Wis cetha ditantang kaya ngono ora geblek, ora gedes. Wis jam 1 kurang 5 kok ora perang-perang. Ayo tangyo legane atiku. Ora glethak aja dundang Kakang Pati Udawa. Ing tiba kantep bayu atmaja ngeling ana risang satriya
Melingono Satrio Wirotam Tomo. Oh, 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 kaget kok neng cangkem. Karena ya wong kaget ki ora kena di antra-antra kok. Antra-antra ya. Maksudnya ora kena di apa direncanakan ngono lho. Kaget ki ya dhewe-dhewe. Ketemu sapa? Kowe sing weruh. Ketemu Sencaki. Terus tantang-tantangan karo Sencaki sajake. Seko kaduan tak rungokke ana swara mak kelotak tak kira nek ratu gustimu wis ngantem Sencaki apa Udawa. Jebul ratu gustimu sing gletak. Sajake diantem karo Udawa sajake. Hooh. Coba tilik ana rung. Mati apa urip? Nek tangane Udawa ki ora patek atos ning kok ratu gustiku kok gletak ki sing diantem. Wah, nggon pilingan kok, Gok. Pilingane biru erem. Awake anyep po anget, nek anget ki isih urip, nek anyep wis mati. Oh, wis mati kok, Gok. Kok iso? Anyep kabeh awake. Lho, ora ana sing anget babar blas, lho ora ana. Ora ana. Heeh. Lho, lho ta iki. Lho, iki kok anget kene iki. Apa anget? Heeh. Mbok digogoi. Oh, nggawa fresh care. Fresh care iki apa? Kuwi lho sing dioleske nang nggon sing nggon keju-keju kuwi lho. Ya sajake, berarti Ratu Gustimu isih urip. Monggo Gusti kula atur ye enget. Monggo Gusti mumpung anget. Kula atur ye mut Gusti. Monggo Gusti kula atur ngemut. Emut. Emut. Woe ngaren Gusti, monggo kula atur ye ling Gusti. Monggo Gusti najarene Nalendra Digdaya kok ming sak keprukan kok ngletak ki piye? Ndekno mau arep mungsuh Prabu Baladewa. Ah, pripun niku? Ora iso didengceng kaya kendang, ora iso dijago-jago niku pripun kula tak nyuwun mriksa. Ing kasiring samirana manto. Sigra eling Purwadasena. Tokok nun, aku ketemu Sencaki. Nggih, kula wis weruh. Mburine ngakune jenenge Patih Udawa. Patih Udawa. Iya. Sencaki tak tantang. Sencaki akon aku mundur negaraku ning aku wegah. Sencaki tak tantang. Najan aku idin tanpa ruang. Aku ora bakal wegah ngrata negara Ndarawati. Udawa tanpa taliwara, kok. Udawa tanpa taliwara. Ngantem aku sakayange. Oh, sing ngantem Patih Udawa kok, Lung. Kae iki ra ndek kadigdayane Patih ngawur e. Entuk bota keprukke bota, entuk batako bandemke, entuk glugu keboke. Nggih, nika Patih ora duwe kadigdayane ning nuwun sewu. Nika ming duwe pusaka siji wit jenenge Kiai Gandaludira. Niku kuwi pusaka kekancingan. Lah nika ora duwe kadigdayane, kok, Nun. Udawa ngantem karo aku tegese peperangan wis diwiti. Nggih, ning nek daratur kula mundur mawon bangane sampean mangke cilaka. Nyatane diantem Udawa pisan wis sampean glethak. Aku durung tata-tata. Oh, lah nggih ngoten sawangen. Aku kalah karo wong Ndarawati. Trima mudhun nggonku dadi ratu ing Pagaralun. Isin aku kok ngatos-atos. Ngatos-atos sinuwun ing ngatos-atos mugi-mugi lepaso parane jembar kubure.
Bojomu kowe nek ngalem karo Sencaki entek amek kurang golek. Saiki geloken, kuwi deloken. Sencaki tak cokot pisan, gletak ora duwe nyawa. Kuwi deloken, kuwi sawangan Sencaki mutar, Sencaki mati. Iso. Wong tuwa dijongkong-jongkongke ora. Yung. Kok Sencaki iso mati? Nyatane saiki mati. Endi lek mukono nek Sencaki iki Digdaya? Endi lek mukono Sencaki Senopati Ndarapati iki ampuh? Nyatane tak cokot kanggo siyung pengapit, dheweke tekan ing pati. Nggih. Ulan jongkong-jongkong kowe kula niku wis tuwa. Kowe iki bola-bali kandhani ngeyel. Aku sengit karo wo. Hei, agak aku. Wega aku nek aku beker barang lho. Soale iku aku jongkong-jongkong kowe. Lho. Mrene yo. Ada apa? Sencaki mati. Sencaki mati iki lakone apa? Sencaki mati iki lakone apa? Nyatane tak cokot mati. Niku mboten mati ning ngaso. Nata napas, ngasatke keringet, bar niku sampean diajar. Wah, kowe iki aja ngeyel lho. Tak cokot mati. Mati tenan kok, Lung. Urip. Mati. Urip. Mati. Urip. Tak cokot mati. Urip. Niku urip. Nek mati piye? Manut. Nek urip? Manut. Nek mati tak pecah sirahmu. Derek. Ini nek urip? Manut. Tak gajul? Iya. Dadi. Lungguh kuwi malah ngejak totoan ora. Iki mati tenan. Urip kowe rasa cerewet, kowe melu sisan iye. Melu apa? Melu totoan. Nek mati? Manut. Plotot petengmu. Oke. Nek urip? Manut. Tak bedhot. Dadi. Dadi. Ya mengkari tumbuk bejane. Wong iki mengkari nukur ketrimane ngurip kok. Birong iki uripe ketrima apa ora? Nyatane mati. Sing ngomong sapa? Sampeyan iku rasa dadak. Pokoke anggere Sencaki iso tangi, gajul juragan betot kakangku. Sampur sepuluh-sepuluh rum tau betot egak. Iya. Rumangsane anggape ya mengkari tumbuk bejane. Nek Sencaki mati pecah sirahku njebluk wetengku, ning nek Sencaki urip gajul bos karo betot kang masku. Lah iya ya mengkari tumbuk bejane ya. Ngopo Lung? Nembus patang angka. Nembus patang angka wae. Ngono le ya, ngono le ya. Kula pati nduku. Wo. Kok jeglong ning kono barang kok mblek aku. Ana apa kok? Mang noleh. Wah, gugu arepe dhewe. Sencaki iso urip. Ana dewa welas. Ora minggat gigit siung pengapit. Mas. Ngopo? Lunasi. Utang e padake. Gajul tenan, gajul wae. Totoan kok ora bales. Kok ora nyaur, Gek? Ngopo? Kene sak betotan. Aja to. Kene to iki tanganku wis tak kei wedi ndak lunyu. Engko ndak ming klunyam. Soale kowe ora tau ganti to camete. Lung ora edan. Wis apa? Tetep tak oyak tetepan kene. Lung ora ngono to. Kene to. Ming sedih mak kluk ngono terus kok. Loro ya ben wong totoan to. Ora edan ora. Lah senengane mblenjani to. Tegak sayangku. Kene to. Moh lho den Ndara Sencaki niku mancekel den niku den nananan. Mandeg nggih. Matur nuwun nggih. Padha-padha. Mbak tulung kan melumah sisan. Nek mengkurup ngenten iki le goleki ngrekoso. Mengke nek kleru tanggane. Yo, melumah. Mung ora edan ora. Melumah. Ora melumah tak pecah sirahmu. Ora seneng ora. Yo. Kene ra urung ya pasrah. Dene seneng ning dadak mlayu-mlayu barang. Aurung ya ming telipuk ngono e kok. Mangap to, Gok? Ah. Omong arep bedhot ilat ora bedhot apa-apa kok. Oh. Ah, lega. Lunas kabeh.
Kowe ngendak sikara karo baturku. Ayo, tak ajangi jembar legane ati. Ambara. Sasra Ambara. Iya, dasar para nyata. Kowe nyokoti wong-wong Punggawa Ndarawati ya. Kowe nyokoti wong-wong Punggawa Ndarawati ya. Iya, dasar para nyata. Ngelih kowe. Ngelih kowe, ya. Ora perkara aku ngelih. Nanging pancen iki daya kemandenku, iki pusakaku Siung Pengapit. Walah dalah pusakamu Siung Pengapit ya. Kangge Baladewa Cokoten. Baladewa Cokoten. Baladewa Cokoten. Wah, tugel kulumu piye? Muni piye kowe? Muni piye? Anu muni maktut ngono. Anu muni. Muni piye? Muni tugel gulung karo tugel gulune Baladewa ya. Karo tugel gulune Baladewa ya. Ayo kake tugelen. Kake tugelen. Kene marganing patimu. Wah, iblis lanat. Kowe wani karo Baladewa, jeles nyawang glaring Jakarta sepeng rembulan. Pengen meruput tinju neraka diapurmu. Ayo ngendem. Ah, Mata Sastra Dendramu. Wanteng Radhi Jaya Kaisen ayo. Saya utang harap seketim buri. Sama orang tua pun sama bapak mau ngetahkan kene. Ayo, gage. Kue sepala ke bulan dewa. Bumi langit tangkep. Orang lakon mati diri ngaku. Triaca tombol diapur. Seru-seru. Aduh. Baladewa ngamuk kok. Baladewa ngamuk aku dihajar entek-entekan. Aduh, adik aku kok. Aku tulungono. Niki pun kula tulungi, sampean pun kula slametke. Iki nanti kok? Iki nanti. Niki teng jogangan. Ning jogangan, jogangan kuburan. Loh. Iki wong arep dienggo mendem wong mati. Sing penting slamet. Sing penting selamat. Aduh, kula ngerti. Sampean musuh Prabu Baladewa. Diajar entek-entekan. Aduh. Loro kabeh awak kok. Aduh, loro kabeh. Bilung nanti bilung. Bilung nanti. Modar. Bilung mati. Modar. Klitah-klitih disampar Baladewa, modar. Do nanti ya iki? Kok nyenyet ya? Ayo suarane bilang ya. Nggih. Asem kok togok iki ninggal senengane. Togok. Halo. Kakae mbok bilang kae dididikan dari nek ade nang kene. Dek ora ngerti nek ade nang jugangan. Eh,
pada di sini. Lamit. Lambe kok go ancik-ancik. Jero e jugangane. Kowe nendi? Delok saka dhuwur wit. Wo. Menek uwit. Menek uwit wae Ratu Gustimu. Prabu Baladewa saka kaduan semure. Manus maring janjalan Sukertane bangono wani karo Baladewa jleh nyawang glaring jagat semure bulan. Pengen mrupet tinjo neraka kowe duparene dreng. Yeay, aku seneng banget ning dhuwur. Keplok-keplok modiar kowe. Ratu Gustine diajar kok mutar. Andani ngayal kok. Piye kok mundur mawon. Metu ngendi? Metu dalan. Iya, metu dalan kuwi wis genah. Metu ngalas riki mawon. Mangga Gusti kula dirawuh. Wah, mati ya Allah.